Ini lho. Ora lemu penampakan apa kuwi? Durjo ngene iki lho. Cekel kecandak iki lho. Jadi-jadian iki lho. Harus jadi-jadian iki lho. Penampakan lur iki lur. Iki lho lur. Tak gecek. Kacuke lur. Mosok lur. Darahe lho. Darahe lho. Tak gecek iki manusia jadi-jadian durjo lur iki lho. Iki lho. Harus jadi-jadian kacuke tak gecek.